Sapa gantine? Yopi sama Alpan. Yopi Alpan. Yo. Di dodomu, iki dodoku yo. Yo digawe lantai. Yopi Alpan. Piye? Nah. Yo. Piye carane? Piye lantai? Yo. Kayak apa? Yo, ayo, piye? Oh, ora apa yo. Yo, Piye ki ayo, kita maju. Piye yo apa? Podo apane? Wis podo kelote, podo lincahe. Monggo Bapak Wali Kota. Gus Ipin. Sae. Apa meneh ajudane kon rene? Sae. Heeh. Iki mah kajiban iki wis kok. Sae. Heeh, karek wali kota karo dua wali ku ya sae nek iki. Wis. Tak kuat yo, kuat tenan. Ya alhamdulillah. Ayo ngerti aku ya anak yatim piatu. Gek 10 Muharram iki. Pas disantuni. Ayo Yopi. Alpan. Bapak Sepak ya Sae. mantan pendekar Pak DPR. Pak DPR. Tapi saya kira mau ngebela blas kok. Apa dadi dewan ki jan sibuk. Nyangone, Mbak. Blas. Bariki. WA ora tau. Kancaku lawas niku. Badungane dadi DPR sing amanah barokah. Amin, Mbak. Nggih.